Marilah bersama-sama kita saksikan penampil dengan nomor undi 16 dari grup kesenian Sanggar Seni Wonoseni. 10 menit dari sekarang. Selamat menyaksikan. Atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya Matur nuwun saged ing rawuhnya ing pakempal wonten sore punika mugi Allah ingkang Maha Kuwasa karasa paring widodha. atur para kanca atur pambagya nyuwun maring bapak ibu sedaya bondo bau pikir lan tenaga sarta bantu kliwan jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring nugraha. Kita sesuwun dumateng Pangeran sakadana tapi kewajiban dana dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dadi utusan kautus dening Pangeran. Kita sesuwun dumateng Pangeran saketona tapi kewajiban darah dawuhe Gusti Pangeran ingkang kasebut ing dalam Al-Qur'an Nabi Muhammad kang dados utusan kautus dening Pangeran. Cinarita nalika jaman semono ana wong sekti kang arane Sesupare Bapak Talas Bapak Tegal bangun desa kang arane desa kuwi Wonolela.
saiki ngadeg kesenian topeng ireng sanggar seni iku jenenge ngrayakake dadake ngono desaku supayane bisa tegak sarta maju tinarita nalika jaman semono ana wong sekti kang ngarane Sesupari Babat Talas Babat Tegal bangun desa kang arane desa kuwi Wonolela saiki ngadeg kesenian topeng ireng sanggar seni wana seni iki jenenge ngrayakake dadake ngono desaku supayane bisa tegas sarta maju oi oi